Jeneng kita Retna Sweda, ulun Bathara Wisnu. Rasane tepake wahyu kadewatan kawujud kembang pancawarna. Oh. Jeneng kita Retna Sweda, wujude kembang pancawarna, ana warna abang, putih, kuning uga ana ireng. Lan sak tengah kabeh warna ana warna kang tanpa warna. Kasebat pancamaya ya pancawarna. Titah ulun marang jeneng kita kang bakal rumentak paringna kembang pancawarna marang titah kang bisa manunggalake rasa sejati ya sejatining rasa kayika wacika lan manacika, mawa teges manungsa kang becik ing pamikir, becik ing pangucap lan becik ing tumindak. Pitungkas ulun marang jeneng kita kang bakal rumentah Retna Sweda, paripurnaning jeneng kita ngagem sekara pancawarna. Ulun titip marang titah ing Maracawada kang wis mujudake rasa syukur, nanging Retna Sweda kawuning ana ana kalawarga kang nandhang pacoban luwarana udarana ing supaya bisa ngerti lan bisa sadar pring diri pribadi. Kula age tampanana kembang pancawarna, kembang pancawarna basa ludar lan uwar kabeh sengkala. Jagat wasesaning Bathara. Pikulun Bathara Wisnu kang saka kahyangan Salendra Bawana nurunake wahyu kadewatan kang wujud sekar pancawarna. Pitungkasing pikulun Bathara Wisnu marang ingsun. Ingsun ora bisa nduweni kahanane sekar pancawarna, amung jaga kasugenganing sekar pancawarna. Besok yen wis titi wancinya, sekar pancawarna bisa ora kaparingke marang jalma manungsa lumrah.